sering. Seperti kecoa ini ku deh. Bium mana Mas? Di butuh ngetah nih itu Mas. Teng dhuwur niku wau. Ning warung niku. Biasanya mangan apa? Anu tutuk. Gampang lah. Dereng gala ikan. Datar. Mancingnya mau jaring. Ya hari mati. Iya barang. Nyatain kan. Terus mriki kok mriki riyen melateni iki. Ya sing mriko mau cepet kok Mas. Mriki pindah mriki sedoyo. Iwake kan teng mrikilan kali Mas. Mriko sing rame pundi Pak nek ampal? Lah ampal lampoke rame sedoyo iso. Hmm. Kok sing wetan kali mawon sepi Mas. Nyarange mriki kabuhan iki do mancing niki. Angin kan ilen, iwak tep ngilen Mas. Mriko sekitar mriko. Nggih, manut angin. Nyampe ulam niku. Masih ada. Gede.
Tuh Mas. Apa iki? Ini kedampar apa pemancing yang nakal nih? Sayang.